semua dua bane kaya anak sasen lho. Gile ta omong mburi barang itu. Wila gede no. Susune kaya ngono. Berarti nggonku delok kan nyusul ki. Kata ya rasa-rasa patut iki mau. Sedina kok batinku anu terus gregah dianu pakanan kok jero mau ngono. Dari sakit kan tadi? Dari sakit. Burung so ngatet. Jabatan pindah sisar mau. Kalah men ae kali. Bisa mu anu reget iki malah sing dhisik kaya takono dhuwur wae. Dhisik kepandangan iki dhewe kae. Siji itu. Oh, ini udah spot cicilan ayo. Lanang no. Oh iya, Jen. So gede-gede sih gile. Ya, kita rasa bisa selesai. Jus sasi paling. Mulai ngatet. Oh, jawaban ini mesti pasan yo. Anu nyemplung. Nyemplung. Ora. Nggih, sikile mrojok. Oh yo. Misal yo anu jane apa? Nyamuk. Olah ora akhirane nyamuk. Tak solari kae ora enak nyamuk. Anu niku soalnya jeblok. Oh cilik ae. Betul kan mburi kono akeh sing kene wae ya. Apa kono kene ya? Iki mriku ya ini malah nang lemah kan mesti daya pas sekalian. Lah mungkin 6 sasi, iki 5 sasi kasarane. Tak yo wis enek regane. 5 sasi wis enek regane. Tapi nak lanang aja berarti jingah ngono ya. Wong jek anu awake dhewe sing ngecolot jeman-eman, jingah ngono ya jeman-eman. Ayo medun nduk. Dene medun kono wae ya, wis sing penak ya. Kene kok tak dun anakmu, kok tak dun anakmu ya. Kene kok tak dun anakmu. Ayo tak dun anakmu. Gede no yo lho, sikile gede-gede tenan ya. Sikile gede-gede. Enggak, kene cegak kene. Anakmu bodohan. Oh, ini sikile tompong. Reget ora apa-apa me anget engko. Wis mulai. Rano seminggu malah wis lair. Lha rano seminggu malah wis lair. Oh iya. Mantep ya. Tenan mantep tenan. Wah, jenis sikile gede-gede. Mau jangan Iya nek lanang nu wis 3 sasi wis. 6 sasi duit ya. udah masih 6 sasi. 5 sasi, 4 sasi. Sasi lho nek ngene paling. Heeh. Loro pitu kae. Masa kuwi nembe anak pertama, Jun? Kirangan. Di member yang sakit mama. Lah iya masa lagi semono ya lagi semono iki. Pisan kan mungkin keduanya iso. Iya, masa lagi anak pertama masa. Sikile gede-gede yo. Lanang koyo apa iki? Ya kepepet engko anu kok tak gembeni. Ya. Ora apa-apa lho. Iki data negara yang di sing anu ngono lho. Mudah-mudahan kok jek metu tapi katanya ora lho. Lah nek ketok ora apa rada suwe. Kempes ngono kok wis kok. Kempes ora. Selamat nduk wis. Berarti reti-reti ngek-ngek. Tinggal ngarit. Iya. Wis brojol sik.
Dilongkas iki jenengane kowe tadi. Ketoke ya gandus. Sing abang iki urung ora. Wis seminggu melih ya niku. Kayak bedodong kok kuwi anake ya bedodong kok. Niku loro-loro terus nih sing abang. Ya lagi siji iki kok. Oh, siji. Kayak siji lanang kae nang. Waduh, wah. Elok juga. Elok. Pernah siji cepet gede. Iya siji susune kaya ngono kok. Susune lho. Nek siji cepet gede. Wah, ya nang kene kan napak deh. Wah. Dudunge barang kaya ngono. Iki anu peranaan PI kali ya. Ndase ireng. Anune buru kok. Bur. Heeh, lanange buru. Nama ibune sing anu sik yo iso ireng ngono ya. Iya. Oh, alhamdulillah. Nah, langsung Iki lho jenak apik to. Mah, warnane setengah-setengah ya. setengah ya setengah. Elok. Tapi iki enak regane iki. Nah, Tetep ae. Delok mboke kaya ngono kan bojo tong iki kok. Bareng sama seneng. Lah ya iki lada kono kan 3 sasi jingahe kan awake dhewe ceman-eman. Kemana-mana. Sewu mesti. Wah, ora etok. Etok. 1000 ora etok, 1000. Delok kaya ngene kok. Wah, sikile semono gedene lho. Jan. Coba beneran elok tenan susune kaya ngono kok. Opae ngarit iki. Ya urung iso ngadeg kok. Mana kok udah mapan dhewe kewan pinter. Kewan pinter. Wes ngerti dhewe. Lagi sesasi lho. Sesasi lah tuh. Mane kowe enak. Ngombene padahal tak kurangi lagi seminggu. Kan ngombene banter iki. Lagi seminggu iki kurang. Ya kurangi seminggu. Iki pre-poso, Dik. Poso iki. Wis poso. Wis poso lagi. Wis poso. Poso oleh seminggu ketoke. Kata ya bener iki pertama kata ya sungune ya. Cek cilik, sungune ya urung pati anu. Nggak penting ganku dewi. Ayan. Gila anak-anak kaya ngono kan mending. Wis mulai arep ngadeg. Ngadeg guys, kewan obatin wong kelewat oh lanang apa. Tak delok mburi waduh ra enak tempile ya. Tenang lho, iku sesasi wis ketok gede kok. Saya gede. Padha gunane ya malah. Iso. Telung dinas buat cicilan iki. Tapi nak ning kene enak nyamuk kuwi di nak kono ra enak kono. Berarti solan. Alhamdulillah rezeki. Ya, wes cicilan wes. Wis langsung. Wes rada rusak. Ya. Pokoknya kita kopek ngono ya. Iya. Wis kae ketok. Swebok. Berarti didebok di sentra Serapopo berarti. Sampai sampai tak debok barang. Wis langsung ngadeg. Wih. Ngarep ngemik golek iki. Ora ana iso lemu ngono lho. Sikile gede-gede lho. Lagi anu. Sayang bu, biasa betul ya. Biasa betul.